ngopo? Metu-metu jengklekane ngopo? Arep melu joget, Mas. Ya nembung sing apik to. Rasak. Lah kok rasane ngopo? Aku ora bakal joget to, He. Lah kok iso? Ya memang ora bakal. Aku memang ora bakal ta. Dadi wong joget karo ora iki, iso joget karo ora iki ketok ya. Ketok. Kayak Mas Bukan ngene piye? Iki saka sikil-sikilane wis. Prejengane wis. Dene bakal dangdutan. Oh, dangdutan. Mana dangdutan? Yen Maman. Aku. Iya bakat ayo. Oh, tayo. Oh, iya. Kayak Agus Pras. Diomong ya. Nek yen kowe awakmu wis ora bakat. Ora, sebab e ketok cirine. Iki awake dhewe patut bersyukur. Bersyukur. Kowe ngatasé mangsa pandemi wong ngene sing ana kegiatan wong ngene iki. Wah. Top. Mulane disambut sing apik ya to. Iya no. Kadene kaya ngene lah ngaturaken matur sembah nuwun dumateng para pamirsa wonten ing dalu menika. Ning sampun kersa rawuh wonten ing gedung kesenian Sri Wedari. Lah piye? Kowe iki Pranus Ramaji blas. Ramaji piye to? Ramaji piye to? Ngucape selamat datang yo ndelok-ndelok nonton-nonton. Ora kok mbok subi Jawa terus. Iki kesenian tradisional ketoprak tradisional. Ning sing nonton kuwi bermacam-macam. Bermacam-macam piye? Ana wong Jawa, ana wong luar Jawa, wong luar negeri yo. Yen gur anu wisata Solo majune kapan oleh yo. Oh iya bener. Ora mesti ketoprak apa bahasa Inggris iki yo. Yo mungkin no, mungkin. Lho, wong iki wawasan yo perlu lho. Lho, erane iki wis digital. Ora. Terus sing iso iki sapa? Lho, kowe iso apa piye? Bahasa Inggris? Lah. Iso kuncine wis tak cekel. Bahasa Inggris kunci mbok. Lho. Iki kok piye kok wong kok senengane nyias lho. Iki aja nyemlaki lho. Kok nyias sih mbok cekel. Kene iki sak ora-ora niki yo guide, translator. Wah. Nek gore Inggris we uyahe we tak pangan kok. Iki malah dilani. Omongane kok dhuwur men ta. Lah aku piye to kowe? Padane ngene lho, umpamane lho iki umpamane ketoprakan ning bahasa Inggris. Tetep kudu enek sing bahasa Indonesia to. Yo paling ora iki manggake tamu ki yo nganggo bahasa Inggris. Kowe iso Inggris? Lho, apa maksudnya tak tes we. Apa gentar belek? Kok iso belek iki? Lah mbok tes. Ora mesti tak coba bahasa Inggris iki sejauh mana ngono. Oh iya. Bener gak ya? Bener. Nek ra percaya kon njupuk kamus. Ya jane kuwi mudeng. Selamat malam kepada good night for Papa-papa. Father-father. Ibu-ibu. Mother-mother. Pale. Father uncle. Masa nganggo tak kengkel bareng tuh. Uncle kuwi paman. Oh paman ya Pak. Om. Paman ya. Ah, Pak D kuwi nyelukne nek cara Inggris paman. Oh. Bapak guru. Father teacher. Bapak dosen. Father tuwek. Ora enak Pak dosen kok tuwelep iki piye maksud. Kok mbok protes iki? Sik to. Pak dosen kok padu tuwelep iki. Sak dosen ning sine piro? 12. 12 bahasa Inggris e opo? Tuwelep. Lah. Ora paham. Sik kuwi dosen ora dosen. Tulisane padha. D O S E N. Oh, lah kowe iki ya kocluk. Wala ngono kok anggapane tulisane padha. Lho. Wong ngono kok wis maksud ora perlu. Ya bener kuwi wae. Inggris. Yeah. Padahal tuntutane iki ora kudu Inggris. Lha opo nek? Tampu manca negara engko nek wisata dibuka kuwi engko do teko kabeh. Oh. Saka Inggris, saka Amerika Latin, saka Cina, saka Timur Tengah. Engko ngebiuk ning Timur Tengah ya? Lho, piye to kuwi? Timur Tengah iki Arab. Kok iso bahasa? Lah, lahirku karo unta ki bareng. Ana kok lahir karo unta bareng. Kowe iki irung-irunganku ki ora mbok tonton. Ya, irung-irunganku modele lancip. Lho. Lah sarap pisan. Alah lah. Mosok teh pesantren 3 taun aku iki. Aku bahasa Indonesia kowe sing Arab. Selamat malam. Assalamualaikum. Selamat siang. Assalamualaikum. Selamat sore.
Assalamualaikum. Bahasa Arab ngendi? Lah kok mbok nerjemahke apa? Selamat siang iki bahasa neng Arab. Kowe ketok nek ora tau umroh le. Ora tau. Lah iki ora tau. Wong anane dhek teko mergo sing paham kowe neng Arab. Kowe arep ketemu esok awan sore. Yo assalamualaikum ora enak, assalamualaikum siang ora enak. Ora enak. Ya bener dhek. Siang ini ba'da zuhur. Sore ini ba'da asar. Malam ini ba'da isya. Malam sekali ba'da tahajud. Iki yo ngarang basa kowe ketok nek ora tau mondok kok iso iki ora perkarane Mbah Yaiku nek ajak-ajak aku yasinan. Yasinan. Ayo engko yasinan. Nggih, jam pinten? Bar isak, Pak Daisa. Kuwi artine kuwi bengi. Oh. Jam 8. Oh ya bener. Pada maghrib kuwi sore. Oh, kowe iki piye? Ya bener. Bahasa sing ngene suarane kuwi kowe pinter banget ya. Bener. Lho, lha piye to? Lah kuwi dhewe bahasa isyaratnya paham lho. Masa toh? Jantar bisa bahasa isyarat? Ini lho. Solo. Itu kota yang welcome. Solo? Nah, tidak hanya dengan turis mancanegara, turis domestik. Neng, karo kaum disabilitas. Orang yang menyandang keterbatasan itu ya kudu welcome. Kudu welcome. Saya paham ini. Mulanya wak awak dewi kudu ramah orang karo wong sing seger waras. Kowe ya iso ngono kuwi. Lho, bahasa isyarat iso. Isyarat. Mosok to. Nek ana komunikasi sing ora jelas, dibutuhkan isyarat. Saya siap menjadi. Kowe iso. Lho. Mosok kowe iki iso. Kowe iki nggon mosak tok. Aku muni mosok nek bayaran lho. Iya to. Ngono kuwi gek dang kowe ngomongno dheke gek. Oh iya, sing ngene. Tes tenan kowe. Kowe bahasa isyarat. Aku sing ngapa ya? Kowe ngomong. Ngomong kowe sing bahasa isyarat. Dadi to. Bintang-bintang ya. Iya. Iya. Selamat malam. Kowe iki ngopo ngene iki lho ngopo? Iki apa to? Selam malam iki padha kok. Ya peteng to. Nek dhewe iki kok padha. Ya peteng iki. Ah, ya bener iki. Selamat malam kepada bapak-bapak. Bahasa isyarat iki maksudnya bapak-bapak lho gerakane iki ndi? Kok dadak digenah. Kita sing tak cekel iki apa? Oh iya. Oh iya, aku ngene. Karepe dhek ngono ngopo? Kowe ngerti ora? Apa? Ngene tepung ngomong tamu. Bapak-bapak mesti ngene. Ora enak ibu-ibu kok ngene iki ana. Ora enak sebabe apa? Ibu-ibu iki nang manuk. Iya. Omongan. Sing kulino lomba manuk ganteng manuk iki bapak-bapak. Oh iya, haat bener. Oh piye to, Pak? Selamat malam kepada bapak-bapak, ibu-ibu. Lah ya kok. Arane mesti rono gak? Ya bener lah. Bahwa baru-baru ini telah terjadi pemerkosaan. Yo tekan kono lho. Wah aku. Aja tekan kono kuwi iki kebudayaan yo sing alon. Visual kuwi yo kudu tampak. Iki jenenge tontonan kang nunggu tuntunan. Yo toprak wayang wong. Nah yo. Nah. Iku lho gawe kita kemrungsung ki arep ning endi? Aku ki arep nagih tangse. Oh iya, jatahku ki nari iki. Ya, nari gendang nari kok gendang kene nek. Ya. Ya nami ya kanca-kancane jajake. Ya pandur ketagihan bapak. Ya nari. Masa bunda iki utang. Weh, piye tau iki etuk warisan dhe'e ngumpul utang. Mosok to? Kadang kok tenane kuwi ngapusi ora kuwi. Kowe iki takon dia mau mangane. Lah ngene, nek misale ganjar kuwi utang. Aku tulung tembung duit iki abuh tenan iki. Lah mau ning kene ngopo kok kowe ora nembuk? Lah kuwi ora ngerti wong dhewe utang kok kowe. Oh iya to. Perkara ngene lho, iki aku kesambat iki bojoku. Aku kok nebus bojoku. Sik to, kok nebus apa bojomu mbok gadekke? Ora mesti iki barang bojoku lho tak gadekke. Oh, barang duwe sak yuta. Lah kok ngono kowe nembung dhewe? Ora wani no. Lho ngapa ora wani? Sing akak kuwi klambimu e kebarno kok. Kebar sing ora kompak kowe iki kok. Ora aku tembung sak yuta ya. Tenan. Heeh. Nek kowe tanggung jawab bayangin lho. Kowe ora aku tegang kan ya ampun.
Ya ngerti tau wong sak mene gedhe ini kok ora roh. Ya wis pokoke aku iso reso dene iki kudu duwe dhuwit sak juta. Wis sak juta. Heeh. Mbok pikiranmu aku sing nanggungke lho ya. Mung kowe kudu tertib lho. Matur aku tak ngomong bojoku nek wis. Eh, kok yen rene labimu setempelen sik. Lah ngopo? Jeneng kaya Dok Kamal. Wong kancane nganggo ngene kok ora beda dhewe. Ucah kok ora genah. Kok ditake sak juta. Ini rapopo tetep tak tangi rakitan. Wis lumayan. Kok cepet men to, Teh? Lah wong umpame beres kok sing tak utangi ya calcul nyoh. Eh, Teh. Gaji nanti modal ya penake kok ngene. Anu ki, aku dijaluk ditulung iki. Apa? Mahman. Kon apa? Yo, kon ilek dhek kowe. Lah wong mau ning kene kok ya ora nembung aku. Mau ki wis tak omongi ngono, ning dheke kan ora ngerti yen kowe iki potang. Oh, lah ya dumumke aku saiki potang. Lah ya aku mau wis ngomong. Ning sementara iki wong dheke selae nek perlu. Mula kita nembung dhek aku. Piro? Yo, nyilih sak juta. Ngerti aturane apa ora? Lah aturane piye to? Dhek kuwi kan wedok jenenge. Eh, sik to. Wong duwite kok wedok lho. Maksude ngene lho. Kuwi iso manak. Oh, korelasi. Nah, tegese upama nilai 100 balik kene. 120. Heeh. Yen aku nyilih 1 juta. Yo, sak entorong 100. Iya, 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 iya. Ah, gelem aku. Ah, iya. Wis nanggung aku. Atas namane Momon sing nanggung kowe. Yo, tetep Momon sing nanggung aku. Oh, iya. 1 juta. Heeh. Si. Lo, lu, pat, mom, nom, ku. Lalu, songo, lo. Eh, Teh. Iki lagi 500 lho. Kowe iki iso hitung-hitung ora to? Yo ngerti. Jabang bayi kowe iki lurus. Ji, ro, lu, pat, mo, nem, itu, walu, songo, 10. 10 ping 100 iki piro? Yo sak juta. Nah, ngono dadak. Jiro lu paling ini 1.200.000 hei ini 600 ya nyok ini enak ngomong itu yang dimakai yang tenang lho si Jiloro di loro nih OTB ini ada mau kekei kok OTB lalu 4 di 5 6 di kilo loh nah iki genep genep 1 juta balik kene 1.200.000 anakane 200.000 babone 1 juta apal ratune masalah duit iki hitung-hitungan kok ya momon iki nyambung gene opo ya nganggur total duh kok ngono kok nanggung utang iki ora mesake lho sing tanggung jawab aku ora perkara ne tanggung jawab ora urung sing nyawrak ya momon to ya iya lah iya lah nek momon nganggur kok nanggung utang kan pernah yo mesake gek nganaki. Yo mesake to. Yo yo abot lho balekke iki. Wah aku melu prihatin aku nang. Yo ora apa-apa jenenge kanca. Ngene wis kan. Wis sebagai kancaan yo ora tekan nek kancaku iki wis nanggung babon isik nanggung anakan. Iya. Iki apike. Babone tak jaluk sik wae. 4 jutane. Nah. Heeh. Ben dekne ra tanggungan perkara babon. Soale ngopeni babon kuwi abot. Kok ngenteng-ngentengi. Tak enteng-enteng ini. Jadi ber, dek ni mungkari nanggung anak-anak tak 200.000. Wah, penak. Belajo. Penak. Guys, kono baik tak ibu. Kiki, kiki kocok lu, long tur ngei solusi. Nah, uripe bentang belanjang. Belajo. Wah, wah, enteng ni. Amongo. Ah, sokok. Genter. Wih, di enteng-enteng. Ya. Kalau kau tak sampai ke karung mamon. Ya bener, wong mamon ki ngagur kok. Yo, bebannya kagotan. Pokoknya beres. Aku baru simpangan ada genter ini. Apa ya? Tas saya kok ini kok. Iya, ini. Sukses lo. Masa lah. Nggak, penting 1 juta beres. Wis itu. Itu, aku sih padanya. Alhamdulillah. Tenan ada? Alah, kok ngapa lo ngapusi ini kok. Wah, berarti genter ini jiwanya apa tenan? Loh, kalau koncoy dia ngerti. Paham. Dia ini seneng bantu, terus yang ngekak iso. Ayo, kurang ada jaminan lo. Langsung tanpa. Langsung lu duit wis esuk nek pomoan aku kok kira iki saiki iki kita apa kita apa piye to iki kok mau piye to iki duit iki lho la yo wis
wis disilehi, wis no sak juta. Ya ngono kuwi aku. Sing tak karepe sing penting ngene lho, nilai sak juta balik kene sak juta 200. Kuwi wis umum. Kuwi wis umum ning ndi iki saiki ngono kuwi. Saiki arep kok kancane nek nggo nyilih. Lho kok ora enek? Enggak enek. Lah iya wis dilungi saiki to. Wis no. Ndi? Di atane lho. Iki piye to gak plotot lho kowe kok. Duwite ini lho. Duwit apa? Sing sak juta kuwi. Lah tak totok kowe iku. Bocah iki piye tekamu iki? Ngene lho, tak omongi. Wis saiki nak nganggur. Nganggur. Ora digawean. Heeh. Nah, aku wis gelem nembungke utang 1 juta, balik kene 1 juta 200. Lah iki ngene, genter mau wis ngelumi aku 1 juta. Iya. Nah, iki iya. Kanggo ngringanke kowe gen enteng ben ora kebebanan. Ya toh. Babone 1 juta dijaluk dari utang anakan 200.000 ora enteng kowe. Ngobari balik ke 200 tok lho. Niki dikai solusi kok malah. Nek aku nang Polres. Ngapa? Tak pistol kowe. Ya aja ngono ta. Kuwi jenenge diapusi ya gampang jan. Ora sing ngapusi sapa wong aku ra kelangan kok. Kok ora kelangan iki diapusi genter kok diomongi kok. Sing diapusi sapa? Kowe kuwi lho. Kowe kuwi sing ora iso ora mudeng kuwi. Ora mudeng piye to kuwi iki? Milih dhuwit sak itu ngono. Nopo duwite kok wis nanggung anake pekok nopo piye to? Enteng gur gari balik ke 200.000 lho. Enteng tumu kuwi. Wong ngecakke lho. Apa? Iki lho. Wes sago to. Lah iya. Kok wis piye sampean iki? Lah wis setuju karo aturane nilai sak yuta. Baleke sak 200 ya wis. Kuwi ning dindi umum, ning dindi umum kabeh mesti ya ngono. Sing dadi perkara kuwi duwite sak yuta rong tak tampa aku nanggung anakan 200.000. Terus aku njaluk utang ndi? Wah. Kapusan kowe ta. Yo ora, dadi masalah to. Oh, bocah iki ndak ngenter iki rek. Sing babone sak juta dijaluk dari utang 200 kok diapusi piye yo enteng ning dhuwite sak yuta kan tak gowo. Hooh iki piye kok ngono to? Ah, berarti kapusan iki kudu momon bales. Bales no? Ora trimo no aku ngene iki. Nah, ngene. Lah kok dinalah yo butuh bi. Lah terus? Lah kowe kan Ngenteng-ngenteng, ngenteng, ngenteng. Ketok CS-nya, tak belakang, ngenteng. Ah, lho, bang, kita jurung nombok, ngenteng-ngenteng ini. Oh, siapa? Oh, kain lho. Kok so, bagong ini lho. Oh, korban baru. Iya, kan? Ah, aku krungu. Kok saiki, utang gede. Oh, ya, syukur, nek krungu. Ya, aku butuh deh. Oh, butuh. Jo, ile, tanggung muda, nyambut gawe iki kan kowe ngerti duit. Ya, kondisine kok. Maman mau ya batak sili ya. Heeh, aku wis ngeroh ya sing enteng ile nggonku kuwi tanda jaminan lancar. Asik. Butuhmu piro? Amana? Eh. Kok malah kowe dadi koyo aku gini. Lah nek aku butuh kok. Lah ora yo kok. Butuhmu piro kan yo? Butuhku sak yuta setengah. 900. 900. Wah, potak gede kok. Lah iya, gede. Untung iki, Gong. Enenge nggo sak juta iki. Wah, butuhku. 900 kok. Jare potak gede. Tapi enenge nggo sak juta tok tenan iki lho. Wah, ora iso, ora iso. Sak juta tok iki. Wah, ora jalan.
Ayo. Piye, Kong? Yus. Ora apa-apa. Eh, 1,5 juta, 1,5 juta. Lah iki ono 1 juta tok aku wis satu. Ya wis ngene wae. Ben padha mlakune kok ya butuhmu mlaku. Iki tak kei 1 juta sik. Ya. Aku nek dikurangan kowe 500.000. Ya, iki aku padha percayane, kata itu, iki 1 juta ya. Ya. Ya, 1 juta. Aku kan dikurangan kowe 500.000 ngono wae ya. Ya. Ayo ben padha padange. Sik, Ter. Iki kan 1,5 juta. Kowe kurang 500 to. Heeh. Berarti iki gen aku ngenteng-ngenteng ke aku. Ngenteng-ngenteng. Ben kowe nak kabutan. Nah. No. Iki tak balike bayar 1 juta. Jajane mbok balike. Yo. Berarti kowe kurang kowe kurang 500 lho wong aku butuh sak. Wali aku sorry. Yo. Sorry. Aku kurang 500. Tunggu loro iki kok putu luke wong iki. Aku lali sorry. Sah ya? Ya, aku mau aku sak to aku 500. Nek ana wong ngitung-ngitungane didelok. Iya ya Pak. Transparan. Transparan ya ngono kuwi. Mon, nggih. Kowe mau utang piro? 200 sih. Ya baik. 50. Saur. Sauren. Mau utang 200. Wis ora ndranane. Lep. Malah hasil tak bang. Jadi, kenapa nyatain kulon kamu? Sumpah aku bapak mau masuk kulon. Lagi apa? Tadi pintu. Lagi di sini tahu piye kok? Jauh. Kalau dia balik cek wah, mau buat ni piye tak? Ini balik dia tak pergi. Jaluk menaik. Kau itu bilang loh. Cek toh. Aku mau butuh genah-genah ini teman gitu. Temennya. Ya. Ini ki transparan. Utang piro? 1,500. Enenge 1,000 nyok. Yo. Aku kowe kurang 500. Kurang 500 to? Utangku 1,500 to? Yo. Tak bayar aku bahane kabutan. Tak bayar 1,000. Kowe kurang 500. Oh iya aku kok lali nek dikurangan kowe iki lali. Nyah, wes. Ini mesti biar STM gitu. Sekolah tanpa mikir. Wes, wes, anggap dia kan kelar. Rong atau saya mau? Rong atau. Tes. Aku ini timbangan gue jauh ya. Aku izin. No, tan kurang atau saya tak kasih kan senyum. Unas lo, momen unas lo ya mau. Transparan ini sih. Aku tahu kan si Oke Neki ya. Butuhmu piro? Karo tengah. Nah, 1,5 juta. Yo, iki anakku 1 juta. Yo. Kowe nek butuh 1,5 juta ning bank. Wah. Jagelan lawas, jagelan. Iki piye? Iki lagi siji. Iku mesti kancane oke bener kan. Tapi sik, ternyata sing kancane lawas. Iki sing tau dene siji. Piye? Ora dene tukang kendang ngunjali kendange. Saya malah remo ae dhewe. Yo, Pak. Wis kira-kira sini apa? Ora enek sing ngunjali meneh. Pak yang kok gila, kok kowe menang. Tak mau wis bar. Iya, tak sing cilik iki, Pak. Angel mentho dibuka, yo salah yo apa yo. Apa gemrawan kok. Ah, iki seko. Ah, impor rokok ilegal, seko biasa ilegal ini nyong ini rokok ilegal ilegal ini ngerti hukum kita kan setelah orang mesti ilegal orang ilegal karo legal ini loh ini kok kau doang yang bungkusnya loh nah kita tetap walaupun ono plastiknya ini ya jangan bu pres ini orang yang bandrole loh ini kena ini orang yang bandrole orang yang kita cukai ini iya ini jenisnya rokok polos
karat orang ini pitane. Oh. Ya. Iki mesti pabrik ya dele-dele. Oh. Nah, iki sing regane murah iki berarti. Ah, karena rambayan cukai, regane murah. Mula kok dijalke rene. Wah, iya awake nah, iki lho. Nah, iki ning yo ora enek de pese iki. Anu sing sing iki tak buka endi? Ya. Ya. Pokoke sing putih aku lah. Wis iki bukan coba wis buka kuwi lah. Yang mana saya kongsi lah tuh.
Apa nih? Lagi sing resmi. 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 Ya. Kayak mesti sing tolak sing kuwi. Iki ketok iki. Iki kowe milih sing iki. Hah? Milih sing iki. Wis sak enenge lah kowe ngene. Wis ngene wae iki kok timbang kuli-kulian bingung. Heeh, idung ning rokok. Oh iya. Aku ki mergane ya sepurane aku wong ora rokok. Ora rokok. Ning seneng wong rokok. Lah iya, ning maksude nek enek ngene iki lah ya kowe tetep kudu njaluk hakmu to. Ya iya. Iya. Ya. Jiwa. Ini kilo adil. Iki wong adil, transparan iki. Transparan ngene iki. Piro? Siji. Siji aku ya siji. Oh iya iya iya. Wah, iki yo, loro. Dudu sing pentil-pentil tenan sing adoh tenan, Bro. Loro. Aku yo loro. Itu iki wong pancen. Lah iki rokoke genter lempit ning kelek iki rasa cokake tambah. Loro. Sausé ta. Gladren. Telu. Loro ta? Ha, ku yo telu. Yo. Wes, iki kare siji yo. Jatahe sing gedung. Terima to. Mau kok sik kita nek apa iya? Ini ditum lagi. Oh. Halo. Nek kok sik. Eh. Nek kok lek mau. Gur siji arep jalan. Anu, kanca-kanca iki ben yo ben supaya ngadil to tapi yo nek kene nek loro enek neh ora lek sing arep disampaikan aku yo ben karo sinau ben tak paham ha karena cukai itu sangat membantu penerimaan untuk negara makane sing ilegal-ilegal kuwi diberantas karo Bea Cukai Surakarta jenenge gempur rokok ilegal rokok ilegal iki digempur. Oh. Jadi sing arep neko-neko gawe rokok ilegal di pasarke. Oh, aja main-main. Urusan karo hukum to. Iya. Ono pasal. Ono pasal dibayar. Wong sing ngene iki wae iki bisa ya datang. Yo, iki sisan. Ora iki wae. Eh, iki kretek. Oke, kowe doya kretek. Iki mace uang jenenge. Lah wong kuncal ki mbok sing penak. Apa nek sekseni nggo iso ya? Apa iki? Roma. Awas strum. Wah, ini iki wong iki los. Sedek. Buke sak amplop e. Iya. Masak to. Iki yo los yo. Los iki dicukek. Kuwi nek iso dibagi ratakan. Apa yo yo pembangunan. Anak koran, buka saya isinya itu. Nah, loh, kan? Iya. Alhamdulillah. Isinya apa ini? Malah hitut. 500. Eh? 500. Eh, di gue ini. Beneran koran? Bah, sementara ini loh, kurang 4 second. Apa? Aku tuh pas dulu loh. Mandek. Sing ngene iki. Ya ada mawon.